Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in takhallafa al-ma'mumu bi ruknin fi'liyin. Wa in takhallafa lamun ngeri sopal ma'mumu ma'mum ngeri bi ruknin kelawan rukun fi'liyin kang bangsa penggawe. Ana rukun fi'li, ana rukun kauli. Bi'an paroho kelawan yentawis rampung sopo al-imamu imam rampung minhu saking ruknin fi'liin tersebut. Sedangkan wahua hale utawi makmum iku fima indalam keadaan sikap qoblahu kang sadurunge ruknin fi'liyin. Kipas itu digedekna ya, panas temen sih ya Allah. Ponapul. Contohnya wong makmum karo wong makmum, sedangkan imam wis dalam keadaan iktidal, ruku iktidal, makmume sing adeg niku jenenge ngeri satu rukun. Angger imame wis sujud kemudian jagung robi fili niku jenenge keri rong rukun. Nang undang-undang wamin ba'di mubtilati sholati at-takhallufu bi ruknaini fi'liyaini, termasuk sesuatu sing batalaken sholat, sholat yang makmum karepe, apabila makmum terlalu keri sampai dua rukun niku batal sholat yang makmum. Apabila tidak ada ngudur, tidak ada alasan yang lain. Niki makmum niki ketinggalan satu rukun. Contohnya ketinggalan satu rukun, makmum metesi kondisi ngadet. Bucah cilik jawab cicilan ya. Makmum kondisi ngadet, imam wis rukuk kemudian itidal. Niki jane keri serukun. Nek imam kondisinya lagi ruku, makmum ngadeg, urung ketinggalan serukun karena ruku urung rampung. Kembali redaksi, bi'an parawal imamu min huwa wa fima qablahu ka'an ibtada'a. Kaya yento ngawiti sopal imamu imam ngawiti bergerak rofngal iktidali ing menyat kang yaiku iktidal, sedangkan makmum wal makmumu khale utawi iku wawune wawu khaliyah wabada urfin khalisin halan turo kala tasir tatlubu asbabal mirok. Sedangkan wal imamu khale utai imam wal makmumu khale utai makmum iku fil qiyami in dalam kondisi berdiri. Kalau itu yang terjadi, bagaimana tentang hukumnya? Lam tabtul mongko ora batal apa salatuhu salate makmum ora batal.
wa ilam yakun lamun orati nemu. Niku jeneng kana tam, kana sing sempurna, arti sempurna tidak membutuhkan khobar. Wa ilam yakun nekron khobare senejan. Senejan mawon niku mboten ten jawabe. Wa ilam yakun senejan ora tinemu apa udrun mundur. Bil asokin dalam kalkang disoke. Mboten batal. Walaupun boleh tertinggal satu rukun tidak ada alasan. Walau bila Allah biwili udrin niku mboten batal salate. Li anatakhallufuhu kena temen ngerine makmum. Iku yasirun dijenengi ngeri sing sitik. Yasirun sitik. Adapun kaul yang kedua menyatakan wasani utawi kaul yang kedua iku tabdulu batal apa salatu. Sing tinggal yang pertama. Kaul yang kedua kurang populer. Wasani utawi kaul yang kedua iku tabdulu batal apa salatu salatnya makmum tadi. Fitakholufin dalam masalah yang ngeri, sing ngeri satu rukun, sing min gweri udrin saking tanpa udur. Pakailah kaul yang pertama, mboten batal. Walau iktadala, walau iktadala nalamun iktidal sobal imamu imam. Sedangkan wal makmumu khalehute makmum iku fil qiyami. In dalam kondisi ngadek, rukuk yaurum lam tabtul mongko ora batal pula apa salatuhu salate makmum bil asokin dalam kalkang disoke. Sebab kita kembali undang-undang bataling salat at-takhallufu bi ruknaini fi'liyaini ngeri sampai dua rukun kang bangsa penggawe niku baru batal. Bil asoki fi radatin dalam kitab radha. Saiki ana masalah. Au takhallafa atawa ngeri sapa makmum. Ngeri sampai batas biruk nah ini kelawan rukun loro. Otomatis rukun penggawe. Contone bi an faragha kelawan yen ta wis rampung sapa imamu imam. Min huma saking rukneni. Sedangkan wahua khale utai makmum iku fima in dalam situasi sikap keadaan qobla huma sakdurunge rukneni kaan ibtada'a kodene ngawiti sopal imamu imam ngawiti huwiyas sujudi ing temurun menuju maring sujud dadi makmul. Huwiyun, huwiyas sujudi. Anca ngomong hawiyun. Hawiyas sujudi ing temurun sujud. Sedangkan lal makmumu halutai makmum iku fil kia fi kia mil kirohati. Indalam keadaan ngadek lagi moco fatihah. Fi kia mil kirohati indalam. Fi kia mil kirohati indalam ngadek. Kadang moco fatihah atau moco ngeten sebab ngadek konten loro ono ngadek itidal niku jenane qiyamul itidal nek ngadek sadurunge ruku niku jenane qiyamul qiraah karepe ngoten. Makmume sing ngadek bae sedangkan imam itidal imam wis ruku wis itidal wis mulai temurun maring sujud niki. Allahu Akbar arep sujud niku. Makmum mesti ngadeg. Wal makmum fi qiyamil qiraah fa ilam yakun udrun fa ilam yakun mongko lamun ora tinemu apa ngudrun ngudur memang dada ngudur bagi makmum itu. Ketika makmum sing wong tua matane pelan banget gerakannya juga pelan. Niki tanpa ngudur fa ilam yakun ngudrun mongko lamun ora tinemu apa ngudrun ngudur contone kata khalufi kaya dene ngerine makmum ari likira ati surati krana maca suratan
Kalau begitu yang terjadi, batolat mongko batal apa sholatu sholatnya makmum. Mulai ngetan, kapan kowe jadi makmum masbuk? Sedangkan imam imam niku wis rekangat yang ketiga, berarti rekangat sing ora maca suratan. Kowe makmum masbuk atau kowe makmum nanggon sholat sing meneng dhuwur atau ngasar, kowe ora paham kebiasaan imam itu. Kowe langsung Allahu Akbar takbiratul ihram langsung mlebu Fatihah. Aja ketungkul maca donga iftitah kabira. Ngombo kabira nang lampung Fatihah juga orang dua aja. Imam itu seroko terus itidal malah banter maning ketinggalan bablas iku jenenge makmum kojlok. Makanya kudu ngerti mana bacaan wajib dan mana bacaan sunat. Kembali undang-undang ruknul qauli, rukun ucapan ono 5 sing wajib diwaca. Siji takbiratul ihram, loro Fatihah, telu tahiyat akhir, papat sholawat tahiyat akhir, 5 salam pertama. Ini yang wajib dibaca. Seliane kuwe sunat kabeh. Inilah pentinge wong sing sembahyang, dalam hal ini wong sing makmum, kudu ngerti strategine hukum-hukuming bacaan sholat. Mana yang wajib, mana yang sunat. Wis ngerti-ngerti keri. Begitu makmum dalam kondisi imam lagi rekangat yang ketiga, kan orang nafat orang nana suratane. Lah sing makmum maca kabiro, urung rampung kabiro, imam wis ruku, yo kayak janjapan yo, terus tinggal Fatihah, jadi batal. Maka bacaan sunatane bacaan sunat tinggalkan, lakonono bacaan sing wajib bentuke niku maca Fatihah, ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Batolat sholat tuhuli faksi takhalubihi krono bangeteng ngerine makmum terlalu ngeri banget sing min gweri udrin saking tanpa udur waingkana udrun bi'an asro'a waingkana lan lamun tinemu apa ngudur contohnya bi'an asro'a klan jento banter sopal imamu imami banterakan kiro atahu ing bacaning imam. Kemudian waroka alan rukuk sopo imam kobla itmamil makmum ini in dalam sadrungnya nyempurnakan ning makmum nyempurnakan al-fatihah ta ing bacaan Fatihah. Wahua khali utai makmum iku bati ul kiro ati wongkang alon bacaane lambat. Walau istaghola lanamun sibuk, walau istaghola lanamun ketungkul sopo makmum, ketungkul bi'id mamiha kelawan nyempurnakan Fatihah. Li'ik di dalil imami di saat atau krono'ik di letik di daleng imam. Imam is'itidal, moco Fatihah rampung. Wasa jajalan kemudian sujud sopo imam koblahun dalam sadrungi itmamiha. Imam mismulim temurun sujud, makmum isi kondisi ngadek maca Fatihah rung rampung-rampung. Maka di sini jawabannya strategi ning jawaban hukum pirang-pirang. Fakila mongkoden omakan opo yatba'uhu. Yatba'u mengikuti sopo makmum huing imam walaupun Fatihah durung rampung. Watas kutulan gugur opal bakiatu sekeri-keri ning Fatihah mungkin nembi kutul alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim imam wis kadan mulai arep sujud wis dua rukun tinggalkanlah aja nganti tertinggal dua rukun penggawe walaupun Fatihah urung sempurna ikutono imam niku strategi yang pertama begitu. Ikuti imame walaupun Fatihah urung komplit urung kewaca kabeh. Lah makanya di sini ada jawaban dua. Mau maca
kabiro apa ora anggere mendadak maca kabiro malah dadi fatal lupute. Maka tadi saya katakan, kapan kowe statuse makmum masbuk ketinggalan, mungkin ketinggalan berkangat, begitu datang imam kondisinya kon rekangan yang ketiga, otomatis rekangan yang pendek karena tidak ada bacaan suratannya bagi sang imam. Sedangkan kamu mulai makmum, untuk kamu adalah rekangan pertama, di situ ada sunat maca kabiro, no sunat maca suratan. Kalau kondisinya begitu langsung kita menyisihkan diri, ora perlu maca kabiro, langsung beta kula telekrom bleng bateka. Ben aja nanti ketinggalan langkah ing imam. Bismillahirrahmanirrahim. Watas kuturan gugur opal bagiatu sekiri-kiri ning bateka. Alasane lil ngudri krana ana ngudur. Adapun wasoki ku utawi kaul kang soke iku la ora yat bauhu. Ikulah ora perlu yat bauhu, tetap dirampung nafatekai. Bal yutimu balik nyempurnakan sopo makmum ha ing fatihah. Wasa'alan lumaku, lumaku niku mengikuti. Wasa'alan lumaku mengikuti sopo makmum kholfahu ana ing bune imam. Malam yasbik selagi ini ora. Biaksara mintala tadi arkanin. Malam yasbik selagi ini durung dingini keblandrang. Dingini sopo imam biaksara mintala tadi arkanin. Biaksara kelawan perkara kang luwih akeh min salah tadi arkanin saking telu pira-pira kangat. Artinya ngeten. Kembali undang-undang bahwa takhalluf biruknaini fi'liya ini makmum ketinggalan rong rukun bangsa penggawe secara undang-undang mubtilatu sholat itu batal sholatnya makmum. Tapi apabila memang ada ngulur, makmum memang gerakannya ya terlalu lemah, bacaannya juga terlalu lambat, asal urung anti ketinggalan telung rukun bangsa penggawe berdasarkan kaul yang ini tadi yang saya baca, sholatnya makmum niku tetap sah. Berkali-kali kula ngomong kitab niki kitab nggih Bahsul Masail, maka pirang-pirang anapa hukum-hukumnya, kaul pertama, kaul kedua, kaul ketiga, sebenarnya tinggal pilih di antara beberapa kaul tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Malam yasbik selagi ini durung banteri atau cepat sabako musabako dingin-dinginan sapa imam biaksara kelawan perkara kang luwih akeh mintala satyarkanin saking telu bira-bira rukun maksudatin kang den maksud waya utai salah satu arkanin iku at-tawilatu rukun kang dawa. Ika tawilatu rukun kang dawa. Falayu adu mongkora den itung. Minha saking arkan. Opal kosiru rukun kang pendek. Dulang-dulang rukun pendek niku iktidal karo Rabi Firli. Wahwati al-kosir rukun yang pendek. Iku al-iqtidal wal julusan lan lungguh. Lungguh penas sajdata ini antara sujud loro. Lungguh di saat maca Rabbi Fili niku rukun kosir. Iqtidal nggih rukun kosir. Nek sujud rukuh niku rukun dawa. Sujud yang nanti maca subhanallah ping 70 ya kena ngono. Bismillahirrahmanirrahim kama keterangan takut dama kami disit opoma fi sujud disawiin dalam bab nalakan sujud sahwi fayas ngamongko lumaku niku tegese mengikut fayas ngamongko lumaku mengikut sopo makmum kholfahu ono ing burine makmum burine imam manakala bagaimana ida faroho hari kalan serampung sopo makmum rampung minal fatihati saking fatihah qobla firogil imam indam satu yang rampungin imam
rampung minasajdati sanyati saking sujud asanyati yang kedua awmanga firogi yoto sartane rampung yang imam minha saking sajdah sania bian ibtada aklawan yentong ngawiti sopo imam firogi in dalam menyat dari sujud iktibaron krono milang-milang bibagi hati rognati lawan sekali-kali yang rekangat. Ini sih jarang terjadi. Mungkin ada masalah jawabannya kayak gitu. Jarang terjadi. Fa'in sabako biaksara fa'in sabako mungkulamun wis banter sapa imam dibanding langkai makmum karena pengadan biaksara kelawan perkara kang luwi akeh minat salah satil mazkurati minat salah sati saking telung rukun al mazkurati kang disebut nang dhuwur bi alam yafra kelawan jento durung rampung sopo makmum urung rampung minal fatihati saking maca fatihah illa apa gue illa lamun ora lam yafrag sedangkan wal imamu khalilta imam iku qaimun wis menyat ngani sujud di saking sujud wis ketinggalan telung rukun au jalisun atau imam kadang wis lungguh lit tasahudi krono tasahud fakila mongkotin omakan apa kalau itu yang terjadi terlalu jauh gila ketinggalan walaupun karena ada ngudur kalau pertama mengatakan yufariku mongko bermufarokoh memisahkan diri sopa makmum hu ing imam mufarokoh bin niyati kelawan niat terus kadung ketinggalan ato walaupun itu karena ngudur matane alon, gerakane alon nanti ketinggal imam sampai telung rukun bangsa penggawe niki jawaban pertama kon segera mufarokoh lita'adzuril muwafaqati krono angele metu kineng makmum maring imam muwafaqoh wal asoku tekal kalkol kang lisoke ikula layu fariku ora perlu bermufarokoh sapa makmum hu ing imam terus pripun bal yattabi'u balik tetap mengikuti sapa makmum hu ing imam bimain dalam perkara huwa kang utawi imam iku fihi ing dalam mak sumata darok sumayata daroku temulin nusuli sapa wong bada salamil imam yang dalam selesai salamil imam berarti nambah rekangat tadi orang menggawe sebab ketinggalannya terlalu jauh nusulima ing sesuatu fatakan ngepotakan opo makhu ing makmum ada rekangatnya dari orang kepetung sebab orang mufarokok nak mufarokok rampung bon. Contohnya kal masbuki kau itu ni makmum masbuk wakilan dan omakan opo yuroi maknane yuroi tetap menjaga ngerekso sapa makmum nadma sholati nafsihi ing runtute sholate pribadi ning makmum nadma sholati nafsihi ing runtute sholate pribadi ning makmum wayajrilan tetap lumaku sapa makmum tetap melakukan salate ngala asal imami ngatasen mburi ning imam wa wati makmum iku ma'dzurun makmum kang den nguduri ana makmum wis tua ruku'e ya alon banget apa maning didalet sampe juga batane alon lah imam wis munter wis tutna bepoke orang mufarokoh tutna bae walau lanjutin malam senejan
orang nyempurnakan durung nyempurnakan sopal makmumu makmum urung nyempurnakan al-fatihah ta ing fatihah alasane li syuhrihi krono ketungkuleng makmum sibukeng makmum bidunga il iftitah iklan moco dungo iftitah akhir jadi terlambat ya mutak omong nah kira-kira khawatir fatihah ora cukup waktunya ora cukup wis tojo moco kabiro langsung begitu tabiratul ikram belum terus moco fatihah mawon mudah darah kebundal-bundal orang-orang banting-banting sing repot niku masalahnya mentingakan kabiro sing niku hukumnya sunat malah merugikan fatihah yang itu hukumnya wajib bitunga iliftitahi wakot roka'ah lan teman-teman rukuk sopal imamu imam kalau begitu famakdurun mongko ikut dan nguduri tapi jadi hukumnya makruh mengorbankan fatihah ngeboti sunat bentuknya kabiro walaupun tengiriku mboten batal sholatnya makmum karena makmumnya dianggap makdur itu jadi terjadi makruh contohnya kabati ilkirohati kodina wongkang alon macane macane ini fatihah pasayati mongko bakal tekomburi bihi dalam makmum opo ma perkara sabako kang wis liwat opo ma hadza utai kila hukum sebagai kalimat hukum hadza utai hukum yang sudah dijelaskan di atas kulluhu yoseka bening hadza iku fil makmumi in dalam masalah yang makmum al muwafiqi kang muwafiq makmum muwafiq be makmum sing menangi rekangat pertama ning imam atau makmum sing menangi takbiratul ihrami imam makmum nikonten loro siji makmum muwafiq yang kedua makmum masbuk takbir juga pernah loro malah bisa tambah telu sing-sing loro siji takbiratul ihram pindah takbiratul intiqal sing ping telu napa takbir demo ya kena sing demo takbir sing di demo juga takbir malaikate bingung juran pian atroka klanjen to menangi metuki menangi sapa makmum mahalal fatihati ing panggonan ing fatihah ing imam itu disebut makmum muwafiq urung nganti ketinggalan rekangat dari imam makmum datang sedangkan masih keadaan ngadeg di saat maca fatihah imam itu masih kegolong makmum muwafiq bi'an adroka klan yento menemukan sapa muwafiq makmum mahalal fatihah ing panggonan ing maca fatihah wa amma kena kono mas bukun orang alif lame ya kurang tepat ya cara nafus tarapi kurang tepat fa amma mas bukun benten dadi ini kelang laswa benten alif lame fa ammal mas buku lang laswa ini konten alif lame sebab statusnya jadi mubtada undang-undangnya mubtada ini kudu ma'rifat syarat yang mubtada mubtada niku kudu bentuk isim sing ma'rifat lan iki ngrene mubtada kok nakira iki kurang tepat lan laswat sing leres ngeten fa ammal masbuku mongko utanapun makmum masbuk di saat raka'ah kang rukuk atau hale rukuk sobal imamu imam fil fi fatihatin dalam fatihah yang masbuk makmum sing masbuk fatihah urung rampung imam kawis ruku maka khobare amma berkali-kali kalau ngomong khobare amma dibarengi karofa amma kama mayaku min sayin wafa little little liha wujuban ulifa fal asohu fa'ammal masbuku iku fal asohu mongko utawi ya dadi khobare amma juga dadi mubtada iku fal asohu mongko utawi kol kang disoheh
iku annahu teman setuna masbuk iku illam yastagil lamun ora sibuk ketungkul sapa masbuk ora ketungkul bil iftitahi kelawan maca iftitah ateges kabira wa ta'awudilan ora sibuk maca ta'awuz a'udzubillah taroka mongko ninggalaken sapa masbuk kira atahu ing bacaan Fatihah ing masbuk. Nah gue rengokna strategi ning makmum kowe teka jedhek statuse kowe masbuk otomatis nanggon rekangan yang kedua atau mungkin rekangan yang ketiga mau nang arep teko mongaken begitu takbiratul ihram karena untuk mengantisipasi mbok nganti nek aku maca kabira terus Fatihah malah imame kadung ruku maka tinggalkanlah bacaan sunat bentuke kabira langsung bae mlebu Fatihah. Angger makmume tungkul kesibuk malah menyibukkan diri maca bacaan sunat yang bentuke kabira kemudian a'udzubillah sarpe maca Fatihah sunat maca a'udzubillah minasyaitonir rajim Fatihah urung rampung imame wis ruku. Niki kepripun cara ngatasi kaya gitu? Saya ulang lagi. Illam yastagil lamun ora ketungkul sapa makmum bil iftitahi klan maca donga iftitah bentuke kabira juga wa ta'awudilan ora ketungkul maca ta'awud a'udzubillah menjelang Fatihah maka taroka tinggal pataroka mongko ninggalaken sapa masbuk kira atahu ing bacaan Fatihah ing masbuk waroka ngalanjur melu rukuk sapa masbuk rukuk mangal imami sartane imam lanahu lam yudrik wairoha lanahu kotaman setune masbuk iku lam yudrik orang menemukan sapa masbuk wairoha wairoma ing sak lianing perkara koro akang moca sapa masbuk hu ing ma ngeten karepe kowe makmum masbuk makmum sing wis ketinggalan imam satu rekangan atau mungkin dua rekangan begitu takbiratul ihram Allahu akbar terus maca Fatihah rengokna niki ngelmu Fatihah urung rampung kok imam ruku tinggalno sebagian Fatihah langsung melu ruku niku niku ngelmune wong makmum niki teng mriki bismillahirrahmanirrahim demiki kalimate lanjute karo hawa wa peruku mal imam disemiki waroka amal imam waroka langsung waroka amal imam lianau lam yudrik wa roma qara'ahu maka cara yang lebih baik daripada ketinggalan imam walaupun belum sampai dua rukun bangsa penggawe tinggalkanlah sebagian bacaan Fatihahmu langsung mengikuti maring ruku'e imam. Tapi nek kowe dadakan kesibuk maca kabira, lagi luput masalah imam kok. Terus maca Fatihah imam langsung ruku. Lah niku kudu dirampungna Fatihah-e. Karena waktunya tersita dengan menyibukkan diri maca iftitah. Sedangkan donga iftitah niku sunat yang bisa ninggalkan sebagian atau memutus sebagian bacaan Fatihah itu tadi apabila kamu begitu datang di takbiratul ihram langsung blung maca Fatihah Fatihah rampung lho kok imam ruku tinggalkanlah sebagian bacaan Fatihahmu langsung melu ruku karo imam. Bismillahirrahmanirrahim pertama berarti taroka nah niku tarokan ninggalaken sapa masbuk kira atahu
kira atau ing bacaan Fatihah ing masbuk warokanga, lan kemudian mengikuti rukuk sapa masbuk mangal imami bareng sartane imam. Ya padha mawon sampean baru dateng sedengan imam kondisine rukuk. Begitu mlebu nang tempat jamangan wis rukuk, langsung sampean takbiratul ihram. Allahu akbar, langsung jerit Allahu akbar melu rukuk, ora perlu maca Fatihah, itu sudah kelebu hitungan satu rekangat. Ana salat ora maca Fatihah batal, bukan begitu. Jadi bisa ninggalakan bacaan Fatihah sebab Fatihah yang makmum masbuk niku wis ditanggung nang imam. Niku carane ngoten, lar makmum sing kudluk mlebu masjid, imam isruku kan takbir ana kabiro ana Fatihah wala kudluk-kudluk. Lah ngapain dadakin maca-maca ni kabiro? Wis ke Allahu Akbar tanpa maca Fatihah langsung takbir Allahu Akbar ruku. Mengetutakan atau nututi imam pun tidak perlu maca Fatihah, itu namanya sudah dapat satu rekangat dengan imam walaupun tidak membaca Fatihah. Ngelmune wong makmum. Bismillahirrahmanirrahim. Betul. Wa ra makara huwa taimat masbuk biruku iklan rukuk mangal imam sarta imam iku mudrikatun wong sing menemukan lirokngati maring rekangat tetap sudah kepetung rekangat walaupun Fatihah tidak lengkap. Makanya kudu sing waspada untuk mengantisipasi imam ini aku ora paham setiap harinya karena bukan imam rawatib. Aduh Pak, engko keburu ruku apa ora ya? Aku golek maca bacaan ngadeke langsung ke Allahu Akbar maca Fatihah tung. Koruku tinggalkan sebagian Fatihah, ikuti ruku imam. Niku darane mudrikun lirokngati. Makmum tersebut mendapatkan rekangat karo sang imam. Yang lebih anu maning, lebih singketone lucu bagi wong sing kudluk. Lucu orang maca Fatihah dening sah. Untuk contoh yang kedua tentang mudrikun lirokngati, makmum yang mendapatkan rekangat beserta imam, si makmum teka mlebu maring tempat jamaah, imam dan makmum yang lain kondisine bisa girukuk. Pun langsung takbir Allahu Akbar, ora perlu maca Fatihah, langsung takbir ruku. Nusul atau nututi imam, itu pun disebut mudrikun dirrokngati ma'al imam. Makmum tersebut kepetung dapat rekangat sartaning imam. Hukman indan cara hukume wa ilalaman ora istaghola aywa wa ilalan lamun ora istaghola niku yastaghilu nek dhuwur wau wa ilalan lamun ora yastaghilu bil ibtidah tegese pripun tafsirane wa in istaghola lan lamun sibuk ketungkul sapa masbuk ketungkul bil ibtidah kelawan maca ibtidah ateges kabira awit ta'awudi sartane maca a'udzu billah sadurunge Fatihah. Nah niki teng mriki lazima mongko wajib ing masbuk apa qiraatun biqadrihi apa qiraatun maca Fatihah biqadri kelawan kadar ukurane apa qiraatun maca biqadri kelawan kadar ukurane iftitah yen nahu koto mensetene masbuk iku adroka nusuli atau metuki sapa masbuk zalikal qadra ing mengkono-mengkono ukuran wa qasara lan kujluk sapa makmum lagi manane kujluk nek manan biyen pepeko wa qasara lan kujluk sapa makmum bitafitihi kelawan ngepotaken ing makmum ing zalikal qadra ngepotakan ngilangkan bil istighali kelawan ketungkul sibuk maca iftitah
bentuke istighol bima istighol kelawan perkara lam yukmar kang ora den perintahaken wajib sapa makmum bihi kelawan istighol ngene wae. Jadi kenang perkara fasal makmum masbuk ndadakan tonge ditak begitu maca Fatihah malah imam nembe bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah amin malah imam ruku. Lagi jadi kasus kenapa tadi ndadakan maca donga ibtidah sedangkan kamu tidak tahu kondisi sang imam cepet apa ora geleng imami langsung mlebu Fatihah mawon. Nek wis kadung kaya niku rampungno Fatihah ora kena medhot Fatihah njur mengikuti ruku imam mawi kadung menyita waktu nggo maca kabira niki masalahnya gitu. Wasani utai kal yang kedua iku yatruku meninggalkan sapa masbuk al-qiraata ing bacaan Al-Qur'an. Lah iki males bacaan Fatihah. Al-qiraata ing bacaan Fatihah kal yang kedua tambah murah. Mamu masbuk begitu takbir terus maca kabira malah keporong rampung kabirane Fatihah yo urung babar belas kok imam ruku ngikut ana ruku berarti dia tidak membaca Fatihah. Untuk kaul kedua niku ndak masalah tapi kaul yang pertama niku dadi ora kena. Wayar kengulan mengikuti rukuk sapa makmum sapa masbuk mangal imami sartani imam mutlakon kelan mutlak wa mau diperkara istaghola kang mensibukkan atau ketungkul sapa masbuk nungkulakan makmurun ing perkara kang den perintahkan apa bihi mak fil jumlatin dalam cara keseluruhan karena makmur niku makmur bil wajib bacaan yang diperintahkan secara wajib kondisi ngadek niku Fatihah kabiro niku mboten diwajibaken suratan pun mboten diwajibaken niki karepe makmurun bihi ya ke perintah wajib watali tuta kaul yang ketiga warna-warna niki watali tuta kaul yang ketiga iku yatakhallafu wa yutimul Fatihah iku yatakhallafu tetap keri sapa makmum mengerikan diri sapa makmum terus ngrampungno Fatihah wayuti mulan nyempurnakan sapa makmum makmume masbuk nih ya rebe al-fatihah ta'ing fatihah mutlakon klan mutlak ya boleh begitu lanau kota maksudnya makmum masbuk iku adroka menemukan sapa makmum masbuk al-qiyamah ingadek ala liyokiyam huwa kang utawi al-qiyam iku mahaluhu dadi panggonaning al-fatihah. Kalau yang ketiga imam koruku rampung no Fatihahmu. Yang penting belum ketinggalan sampai dua rukun kauli. Tapi kaul yang ketiga sekalipun ketinggalan dua rukun fi'li kok. Dua rukun fi'li. Itu kaulnya bilang-bilang. Fa'in roka'a mongkolaman rukuk sopa masbuk. Sedangkan wal imamu khalewtai imam iku ngalaha dari ngatasi ikilah. Wasalisu yatakhallafu niku. Wasalisu yatakhallafu niku kan dhuwur. Fa in raka'a ma'al imami ala hadza wa syikki lan separo asani yang kedua. Minat tafsili saking pemrincian. Kalau begitu batalat mongko batal apa salatu salate masbuk. Nah, niki kaula keras niki. Ngerti-ngerti masbuk malah maca kabira kabira rung rampung imame ruku malah rampung kabira rung maca Fatihah si makmum imame ruku nah, terus maca Fatihah bae nganti ketinggalan rong rukun bangsa penggawe cara keterangan yang terakhir niku batalat salat duhu mongko dadi batal apa salate makmum masbuk tadi mawi ndadakan maca kabira makan waktu sehingga Fatihah kurang waktu dengan kurangnya waktu sang makmum dadi ketinggalan karo imam sampai rong rukun bangsa penggawe niku batalat mongko batal apa salat duhu salate masbuk wa intakhalafa anil imam ing alal wajhi salis
Painta kala falan lamun ngeri sapa masbuk nganil imam saking imam. Ngal wajah sani ngatai wajah yang kedua. Kalau yang kedua wasikil al awali wasikilan separuh al awal yang pertama minat tafsili saking pemberincian. Alasani li itmamil fatihah tikrono kanggo nyempurnakan macaan fatihah. Hatta rofanga sehingga ini menyat sobal imamu imam. Menyat minar rukuhi saking rukuh. Fatat mongko ngepotakan hu ing masbuk apa rokngatu rekangat kita hilang rekangat ya karo imam maka mongko nekel salame imam kudu nambahi dikumpliti niki dadora termasuk rekangat mawin dadakan macani kabiro sehingga fatihai ketungklang begitu ketungklang terus ninggalakan sebagian fatihah njur rukuk bareng karo imam lagi mengko wajib nambahi rekangat itu sebab rekangat tersebut ora kepetung secara hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Lanau gadul mahdur lanau kro teman setini masbuk lanau kro teman setini masbuk fatat arok ngatu lanau kro teman setini masbuk iku gadul mahdurin dudu wongkang den nguduri secara hukum. Walatabdulan ora batal apa sholatu sholat yang al-masbuk idakulna dengan catatan idakulna dikalanya berpendapat sapa ingsunnya musonet pendapatnya at-takhalufi rubnin layub dilu at-takhalufi ingsunnya pendapat at-takhalufi utawi ngeri neng masbuk utai ngeri berubnin klan satu rukun iku layub dilu orang batalakan apa takhalufi rubnin ing sholat karepe wakilalan dan omakan dengan kaul yang kedua tabtulu batal apa sholatuhu tabtulu batal apa sholatnya makmum alasane lanahu kotaman setin masbuk makmum masbuk ikut taroka meninggalkan sopo masbuk meninggalkan mutaba'atal imami ing mengikuti imam dalam langkah gerakannya fima ing dalam perkara fatat kang ngepot akan ngilangakan disebab ma fatat kang pot kang ilang boten mutangati fiman dalam perkara fatat kang pot disebab ma apa rokatun rekangat bareng satan imam wa huwa mongko utawi dur bangne rujuke fa huwa mongko utawi at-takhalluf bi ruknin fa huwa mongko utawi at-takhalluf bi ruknin iku kata khallufi kaya dening ngeri biha kelawan rok ngatun biha padha karo biha kelawan rok ngatun ammal mutakhallifu ala syakil ngala syakisani minat tafsili liyakra'a qadrama fa innahu qala al-Baghawi wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.